Kita kok lagi tekan di Trembelan lagi, sian. Apa celuring? Gambiran. Loh, kok sok Lah gambiran? kuwi telur koramil gambiran. Masa iku ramel gambiran lagi? Iya dah. Ini mau pulang guys, sudah beli. Arep lewat ndi ki? Lewat kene dah. Jajakan ya. Iku kok walah mosok kene iki gambiran. Ya si kecamatan Gambiran to kene. Oh alah, kok orang ngerti to. Sing jajak ngetan ning gambiran tibakno. Berarti sing kidul Lembong paling gambiran. Iki lek rono terus prang ini Kang Man to. Liwate. Ada ndi? Ning kene nek bakul kae lho. Bakul apa? Tak tuku lah. Ora. Lah wong enek lawuh lho iki wong iki jan. Wong Nek enak lho. duwe oh. Pak pun duwe. Masih yo. 20.000 Ngirit kambing pedas. soalnya komedio kualik apik-apik jere. Ini jajak ngidul kok jajak iki endi ki termasuk iki endi desa apa iki? Ya Sawinangun. Ya Sawinangun. Oh enak lho ya Sawilangun iki Surabaya enak ya. Jajak ya Sawilangun. Winangun apa Wilangun? Winangun. Panas. Stempel sablon. Ki golek apa to? Iki arep tuku apa sadene wong. Iku Kang Ren ki lek tuku barongan apa ning kene? Bakul barongan kejaranan. Wih. Anak pelembungan itu enak bakul barongan. Awas tuh. Mbah ki wong ape golek apa iki lho. Toko Wahid Snack. Gede meneng anone apa ku jenenge. Asik. Balik meneh. Iki ora enak. Enak. Wong ning omah anak Kok iso ngerti tekan ndi sampean? TikTok. Itu apa? Kambing pedas. Kalau ora masak wonge. Alah ya wis lah ngoceh ae ya. Ya ora le, endi ta itu kok enak wong gene ra ro kok. Lha kuwi lho. Endi? Kuwi lho paling pecel ku lho. Rujakku nang bakul rujakku. Endi to rujakku? Ning jero kono. Ngepur ya. Ya ora mlebu iki mobile. Ya ora le mobil-mobil ning kene apa sampean kene ae. Aku kene ae. Kayak di aseni. Kembangnya apik, guys. Omahku ki setengah jadi rong diplapon gara pengen mlapon ra ndek dhuwit kesian ndek dhuwit bablas terus. Ini kembangnya. Kambing pedas bokar. TKA. Kayak kebanteran asine. Entek bensin.
darah iki lho. Jajak ngetan. Berapa kilo enek? 2 kilo jajak ngetan. Ngentane ra enek ya. Terus enek dalan ngidul. Kayak 2 kilo lah. Cedek pokoknya. Apa tuku kambing pedas. Kene ya. Iki wis minggir lah. Wis to. Awas delok dhisik. Golek kambing pedas delok ning TikTok. Ngasih kembang api, trek kembang kertas lho. Njaluke ning panasan. Untuk apa ora aku jajan. Aku mlaku harus rasen dicamuk. Kebanteran asine. Saiki ora enak jenenge omah gedhek, jarang. Apa kae? Dada keboke Lombok apa ya? Panas ya. Di AC panas kok. Biaran tau. Kayak omah kosong. Kayak omah kosong. Wis tuku pira kuwi tukune? Murah ternyata. Pira? 15. Tak cilik iki ya. Wes untuk guys teko TikTok kambing pedas. 15.000 entuk oke. Yo mbok. Mlebune atas ta? Oh 15. 20. Ternyata murah jilemu 15.000. Ya 20 kambing yang murah tuh. Saiki kayak gule padha ae ding. Lah ya sampean ngomong 15.000 pesen 20. 20 salah ngomong. Gule cuman gule kan bening. Iki santen. Rujak-rujak
Rujak cingur. Rujak cingur, rujak buah, rujak opo kae. Ning menune rujak kuwi ana 10 macam. Rame sing tuku. Wong enek mau mangan telu. Omah biasa lho, omah ning jero. Oh, mah biasa. Tapi yo karena Ning TikTok ku mah ya. karena enak jadi ya sing penasaran rujak ning kae lho sing apa sanati omong kae lho. Oh, ning anu. Serono. Serono. Kapan-kapan ya apa to? Kulineran. Pas ndek duit. Iki ndek. Regane padha ae tapi ruame enak jare. Yo wis yo kapan sampean. Kapan-kapan mbok kapan? Yo pas ngunduh jeruk. Tapi minggu tutup deh. Gitu tuh. Kemungkinan arep Iki mangan ning kono pas kersanati kae tutup. iki ndi ta iki? Oh, Ora ngerti jenenge beda desane, guys. Kok iyup men penak idum. Pernah njajak ta iki? Njajak jero iki sing etan. Kok enak iyup men. Trek ketetepan mendung lha kan nek sawah barang sian. Ya mentaraman iki justru kan early to Prak ya. Uduk ya. tutup. Masjid. Jeruke wong senam iki. Yang senam guru. Ya wis guru paling guru. Guru TK. Kuwi bocah cilik ngarepe bocah cilik-cilik. Iyup karena iki terang ketepan mendung mataharine kayak ana AC-ne. Katane AC-ne bensin. Mirip sabar. Mandek ora minggir ya tak klakson to. Iki ndi to arek njajak ta ya. Jemput anake kuwi. Tapi sak geng dadi kembaran. Ya mbok apa. Lah ya sak geng nyarep kuwi. Panas sekali. Mulai iki. Mulai tanya apa ning sawah. Apa ngono neh mari kok mlaku ngene kesel. Dari guru linggo. Iki darah ndi gas kanthi iki. Ya jajak Nang deh. pasar sore. Oh iki pasar sore ya. Jajak. Ngene ora ngerti lho. Padahal ya mendina liwat tapi ora ngerti terus diwaca. Pasar sore Proliman jajak guys, tapi iki saiki ra enek sing bakul lawan. Engko mulai jam 3 wis rame. Jam 3 wis rame. Pro 5. Lewat kanan nih. Iya toh. Buat kono dadak kae sempit malas lah. Lampu merah Proliman. Bangu stasiun nggo tembuse. Iki masjid apik ya. Masjid apik. Al-Falah, ngene dhewe Al-Fatah. Al-Fatah. Al-Falah. Al-Falah. Sampeyan alaihi
nyata ngejai duit 20.000 enek gunane. Juga neng di gitu. Ning ndi? Kok masaku ngarani. Ngarani. Ki kafe guys, seperti kafe Heros. Ini sing mirip mie gacuan iki lho. Endi? Iki lho. Lumieko. Oh, Lumie kok. Apa ya rame iki? Rame. Oh, rame lho ya. Kapan-kapan kita kapan-kapan bu kapan Ya alon-alon toh siji-siji. Ya kadang ning omah wis masak. gila rindu Urung ning rindu, cuma dijajal ning rindu. Rindu. Di mana ya? lu mau enggak ya aku masang lampu ning kene jagat audio Cuami ini guys, mau ke cuami guys. Enak ini adem kalau sore tapi. Cuami. Desa Bangurjo, selamat datang di Desa Bangurjo. Bangun stasiun guys, terus ke barat kita menuju Bangosre. ning kene nek bakso 15.000 Napa? Terus udah tuku tuku. dhewe sak beke mangkok Lah ya orang tuku wis tutup. ya ora to Saiki wis buka. lha kuwi Endi? 10.000 Pak Udah bakso, ambil sesukamu 10.000 ambil sesukamu. tapi kalau wis ana sing ceblok wis mandek Lagi sik mblenger bakso iki. Sumben ae. nonjok kok wong winginane kae sampean nonjok sapa to kae Endi to? yang nggo pedae lek tau kai Nek seminggu. Yo agiem. apa lali urung tonjok Heeh. Lali. rumah saku kok mau kelambi abang ya piye Apik. Cuma pantes. pantasnya lek awake putih kaya adike ayu lebih pantes nih Ganteng adik ayu. ganteng lek samane Jeperawan yang ngesir Ya wong masih ganteng iki kagum. lah iya lek Lorat. samane Cino masih perawan mesti ngesir Ya sama rawang ayu sik perawan ya. gila Ya ngesir. Tergila-gila ki wong aku malah ora seneng karo wong ayu Ora aku ayune ra gelem karo sampe. Hendra lek pamane rupane kaya aku ya ganteng to. Rupane kaya bapake tapi ya ora masa putih arek Hendra kan putih. Tapi rupane ora kaya Ayu ya. siapa Adik Ayu. kaya tanggone Lek Ayu kaya bapake.
sekalian Malaki. Apokat tuh, tandur apokat. Lagi kali ini milih. Terus sing rono sing ora milih lagi. Ini perbaikan opo? Lagi kali ini milih. Sing ning ngidul lho peh, jan ape ning Gambir ora enek banyu. Tapi tak ning kalane dhewe sik enek banyune ya. Sekiranya gue Gambir ya iso jane. Iko cari nganggo anu lho, jebor. Sampai di Dam Sere guys. Dam Sere. Dam Sere malah ora enek sere. Waya Dam Sere enak serene ya. Tinggane bocah cilik main-main lho. Ngelang apa ki jeneng main di kolam. Buka kolam. Yo kali cuman ki enggak enek, enggak banter. Ki akeh wong dolan cah cilik-cilik. Lho, sing rono lho, kuwi lho. Sing ndi ta? Iki lho. Oh sing kene kidul iki ta? Lho kaya ngono kaya budak. Kok butek ora milih kok butek piye to? Oh kuwi sing ngidul ya milih ngene dhewe. Oh, sampai Bangun Seri, Dam Seri. Saiki wis mengidul arah Gunung Sari menuju pulang Desa Pasembon. Kayak Gunung Serawet. Mendung atau mendungnya menggumpal-gumpal nih. Lek sida ya udan tapi ra sida udan panas. Panas membara. Iki lek tuku sepeda. Untok. Rapeng. Ke jalan sehat. Iki lho bakso iki jere wong-wong enak. Sesuai. Sapa wong-wong sapa? Berane Heri. Pira 10.000 apa pira? Bakso rata-rata sing biasa ya 10.000. Gunung Serawet guys, keindahan Gunung Serawet lho. Biyen zaman cilikku rame. Kok setiap minggu kan wong teko ndi-ndi wis padha rekreasi ning Gunung Serawet. Gunung Serawet. Sakjane ya ora bukit tapi wong dhuwur lah bukit. Tapi lek teko dibandingne gunung ya Iya bukit ta termasuk. gunung ya. Bukit. Gunung Serawet. Mau jeroe dipangani to. Oh, lo wegi ya. Mone mulai arep meres ta. Tak pangani karo in. Nanas. Apik ya. Ora pengen nanas. Gak Jere apik. apik tapi rasa-rasen. Ini gunungnya guys. Gunung Serawetnya guys. Kayak cilik tapi ya gede gunungnya Mas yo. Vespa. Sing Vespa zaman biyen wis ora enek ya. Ya enek, tapi yo warang. Yo sing duwe Vespa zaman biyen iki di rumah di sik larang. Tuku mobil kena. Enek to. Enek sing 100 juta barang lebih ha. Lah iya kena
tempelnya lah. Lagi halus no. Orang gronjal-gronjal. Penen bolong saiki. penambelan. Ngene dhewe kok ora ya. Arang ngene dhewe. Ya urung paling. Paling kabeh ditempel iki. Kedai MK. Dene iki ta? Heeh. MK. Ini sebentar lagi sampai di perapatan Bulu Kembar, guys. Yang ke barat menuju Pedotan, yang ke selatan Sembon, Sembon Kulon, Sembon Barat. Yang ke timur Sembon Leong. Yang ke utara Jajak Gunung Sari, Jajak, Gunung Sari, Sere, Purwodadi, Jajak. Ini namanya Bulu Kembar, perapatan Bulu Kembar. Jalan dialihkan apa iki? ini dalan elek kae lho, Di. Oh ya. Bahasa Kita becek. menuju pulang. Ini namanya kalau ke timur Sembon Leong. Sembon Leong. Jam kira to kok wis luwe ya. Terus wayah mangan. Indahnya, guys. Hijau-hijauan. Tapi ya panas. Gila aku main. Terus ke Sembon Leong. Soale. Apa nih? Soale lho, roke apa soale lho. Murok paling. Tipit. Ini tikungan Sembon Leong. Iya, dodol. Nah, nyampur ada. Oh, Sembon Leong ini yang namanya Pak Leong, Cino Leong. Sekian dulu ya, guys. sekian tuh tekan omah lho. Tukang teka omah. King lawes nganu hampir setengah jam. Ora apa-apa to. Oh, ditutupnya teka omah, guys. Mana teh? Panas. Tapi kayak ya wis mendung lah, mendungnya menggupal-gupal lan. Yo. Mendung lah. Kaya udan. Tapi lah udan lomboknya ndang nyemprot. Guys, sampai rumah. Pokoknya rumahku yang di depannya rumah bagus, rumah orang kaya. Nah, ini belok kanan. Wes stop. Sekian dulu ya, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.